sinawi sesatya manik sinawi sesatya manik sumawon sorot sumirat mirate mangilat atet nyayat ranggono sumawur aku engkang pinarcayan sang noto among watyo mereka tonton harat saniro mangku mereng watyo santanane kang samyomro ing karya suka pirna sangat Prabu thank you.
jroning panangkilan semune kawuryan wikatining karso keparenging noto puntadewa prabu kang miyosti nangkir bedolan saban saban akan di prapowo kekas keterkeng samyo mulat kang samyo sumewo kang anti sabdane noto Tiring dangu sarupa duka duh kuku prabing Durawati wonten pasrakan agung negari ngamarta kepareng ngatmaken pambagya panakrami sungkeming pangabekti kula konjuk wonten sandaping padha duh kuku prabu kuku prabu nuwun yai rasa pisuan kula kula tampi pambagyanipun yai prabu Puntadewa ingkang rumentah kakalungaken ing lungaya rumeket ing Werdayamah ana bawa Laksana budya astawanipun kakang kunjuk ajeng ngandika yai prabu Puntadewa sanget ing panampi kula duh koko prabu kula sadong tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka dados cahya mar cahya nuwun monggo kula atur nyekecaken anggen paduka lenggaduh koko prabu yayi sampun mboten kirang sketsa prapanipun pun kakang ing Durawati ngestuaken dawuh yayi sami aji koko prabu bolo dewa ngaturaken pambagya basuki arjane lampah sosok ing pangabekti kula kunjuk wonten sandaping padha paduka duh koko prabu ih yayi kula tampi kakalungaken ing lungaya rumeket ing Werdayamah ana bawa Laksana budya astawanipun kakang kunjuk wonten ngarsa jeneng ngandika yayi prabu Puntadewa sangat ing panampi kula duh koko prabu kula sadeng tangan kula kekalih kapundi wonten ing mustaka mugi dados jimat nuwun monggo kula atur nyekecaken anggen paduka lenggaduh koko prabu yayi ngestakaken dawuh yayi Sarawuh Mononegoro Ngamarta Clideng Kresna kakangku
ngatur ke peti kunju ono ngarsamu jelidang kresno kakangku. Iya, Nyai Bratasena. Ndak tompo pangabekti munyot ono luput murab dadi ngopo pangestu kuwe tampanono Bratasena. Tak sadung tangan loro. Ndak kegem, ndak pundi kumpulo lanaji joyo. Bala Dewa buli kakangku ngatur ke bekti kunjuk ono ngarsamu. Iya Bratasena. Ndak tompo raliwat pangestu kuwe tampanono Nyai Bratasena. Sadong tangan luru, ndak pun dia nomos toko dadio jimat. Pengestu ne bolo Dewa buli kakangku. Pihak padang pindolan purnomo raseng manaku lodo koko Prabu. Sasamunipun, ula nampeni rawo paduka koko Prabing Durawati jalaran satenengipun paduka rawo. Kawontenan negari ngamarto peteng dedet olimengan upamo cinondro pindo matso kelem ing wanci ratri mboten wontel ular yang kengakar yopo padang tanpro bito patrapi pun tarun ingkang kanduan gandrung asmoro kedadak kapadaning sih awis saking rawu paduka duh koko Prabu, koko Prabu Kresna ladalah kayi. Semantara ngenjingan dikong luhuraken dateng asmanipun pun kakang ing Durawati. Menapa to sabaripun? Sadaripun pun kakang prapta wonten Durawati kawis tingal. Peteng dedet kawontenanipun Nyai Prabu Puntadewa ingkang temanipun nebaken awala wonten negari Durawati. Ing pangkah pun kakang Durawati sageta. Sumi wonten negari ngamarta duh Yai Samyaji nun monggo kula aturi paring dawuh Yai menawi wonten ya sutan ing panggalih sayogi kawedharing kathah kepareng kula badhe ndherek ngraosaken Yai Yai Prapuntadewa nun monggo kula trima jaring paduka lenggah kula Prabu kepangarang kula matur wonten ngarsa paduka duh koko Prabing Durawati Yai ngestokaken dawuh palugon lakuning lekas lukito linuding kito kadung kadereng amomong ma mangun manah rahayu ayo ono tan akolong kumolong manatu koro karena ni roma ngapus Ae pun monggo yayi menonton samdyo sutaning panggalih sayogi kawadharing kata kepareng ngopo badhe ngrasaken menapa wigatos sing karsa kula timbalan wonten karta duh Yayi Samyaji nun duh koko Prabu
boten wonten malih wujudipun Sulih Sudarma kejayan wong Paduka Koko Prabing Durawati Koko Prabu Kresna menawi wonten bab ing dadosaken putuking panggalih tartamtu kula nyuwun dhateng Paduka saged angudari wujudipun pepeteng ingkang kula sandhang duh Koko Prabu Koko Prabu ingkang angka sepisan babakan Kakang Badranaya anggenipun kepareng badhe mbangun kah iwangan ing mangka mawi wujudipun srana srananipun pusaka tiga negari ngamarta punika pakem jamus kalima sada tumbak korwelang lan payung tunggul naga Koko Prabu menika srananipun ing mangka babar pisan kula boten saged ananggapi kah iwangan pundi ing kepareng badhe kabangun dening Kakang Badranaya Koko Prabu Koko Prabu angka kalih murjanipun adhi kula pun Arjuna ingkang babar pisan adhi kula pun Arjuna anggenipun nilaraken negari Ngamarta mboten dadak nyuwun palilah menawi to kula kecalan adi kula pun Arjuna Koko sami kemawon kula kecalan Kanjeng Rama Dewaji Prabu Pandhu Dewanata jalaran pasroyanipun adi kula pun Janaka tanpa beda Kanjeng Rama Dewaji Prabu Pandhu Dewanata Koko Prabu mila menika duh kula monggo kula atri paring dawuh paringa kali damar dhateng kula duh Koko Prabu Koko Prabu Yayi sagat manah sakabareng lampah kepareng kula matur wonten asanipun Yayi Prabu Punta Dewa kula ngrumaosi dereng sepinten jembaring tebo kirang ing pengalaman supen bab kepinteran nika kula dodho namung reneng dipun punduti pamrayogi waseng gati pun kepareng badhe angungkuli dhateng sing andika Yayi Prabu Punta Dewa Yayi mila sagat manah sakabareng lampah kepareng kula matur duh Yayi. Magepoken Kakang Badranaya anggenipun kepareng ambangun kahyangan ing mangka tata gelaripun Kakang Badranaya menika abdi kinasih para Pandhawa. Kakang Badranaya pawong agungipun para Pandhawa Yayi. Abdi negari Ngamarta sanes bangsaning Jawata. Titela badhe mbangun kahyangan ing mangke kula dereng saged mblakaken ingkang teksih sinamar miwah sinandi napa ing dados angkaipun Kakang Badranaya namung ing mangke pun Kakang kepareng badhe atur dhateng Yayi Prabu Punta Dewa menggah menapa dados pikajengipun Kakang Badranaya angka kalih warsanipun adhi kula pun Janaka adhanipun Janaka menika menawi nilaraken negari Ngamarta wonten bab ingkang sambet lan kapribadenipun pun Janaka Tarak Brata menika sampun dados pekaramanipun pun Janaka mila mboten perlu dipun kuwatosaken Yayi gosik to yen Yayi Prabu ngendika Janaka kuwi saben-saben ninggake praja ora dadak yun palilah kisah kala mangsa ya nyimpang saka anggering kautaman Janaka karepe apik sok kala mangsa nindakake tapa Brata jarene prih atin mamprih ayeping batin poso ngeposke rasa ingkang temane antuk wujuding karahayon antuk wahyu wahyu ki wae ing karahayon ning yana sing disamarake Yayi. Pokane iki ana kono-kono ki akeh. Ngulon kelakon ngetan ketekan ngidul punjul. Ing mongko karmane Janaka senengane iki wong wadon. Sing tak samarake kuwi mongko wis umur. Yen to dibajut-bajutake ora wuruk iki mengko ora gotra uripe si Janaka, mula tetep kudu diawat-awati. Wong ki nek bagus ki perlu diawat-awati Yayi.
Beda nek rupa wis ora duwe bondo babar pisan ora duwe iku ora perlu disamarke. Ning nek rupane bagus bisa nuju prana, bisa amit prana karo wong wadon kuwi mbebayani. Mula aku kuwatir banget karo Janaka. Ning tak kira nek saiki Janaka iki ya wis ora sepira ndi pepinginan karo wanita, no. Tak titik iki rate mlaku bareng karo aku iki ana wong wadon ayu iki ya ora nate nyambung. Ya wong kuwi ayu ngono. Mboten pengen ora. Wis pirang boro iki ketatalan ngono. Dadi wong nek wis bola-bali ketatalan dadi wong iki akeh wujude pengalamane perkara wong wadon iki tembene bisa dadi wong tuwa sing aweh sumuruk marang wong-wong sing durnate ya iki olah babagan asmara ku mesti pinter. Lho perkara wong digandri wong wadon iki jane ora perkara umur kok. Nadyan tuwa pinter anu juprana tetep digandri wong wadon. Ning sajake dina iki remuk. Sing dipikir iki mung megawe, malah kepara aku pungkurke mrana kok Janaka kok dodol garam ya. Garam menapa kok ora belanja to? Ya pupuk nggih garam pari kuwi diusung-usungi dhewe kuwi. Apik sregep. Wis ora ngwatirke turu niki saiki sore jam 09.00 kuwi wis turu. Wis ora nampa tamu mengko awan resik. Sarwa apik kok becik kok saiki. Karo wong ya grabyak semanak, pokok wis ora rungah kok biyen. Nek biyen ki rungeh mbagusi. Ning saya ketara aurane iki. Iya nadyan to ora perlu dikuwatirake ning perlu diawat-awati. Heh, Yayi kula mung jumurung. Ing mangke wonten bot repot sangganing Garing Amarta. Langkung-langkung adik kula para Pandhawa kula ingkang Saga Sabyantu, Yayi Prabu Puntadewa. Mongko kanthi ning tumuwa. Salami mung awas lan eling eling lukitaning alam tadyo weyaning bupati supati nering sang soyo Sapa lan kosong. Dengan puno saptane Sang Prabu Puntadewa ketata ketungko gegering sopo. Praptane patih haru sangguni. Miak kang semase boten mati jem kang samya anangke ya. Sri Bala Dewa Narpati Wenareswara Kresna. Sakangkung tresnanipun Kinon lerak kakunan
suram sorote tan padang kongnas kendeng pasolan pacari Purna mengga kono pasare mongso ketiko sarawopo duka paman patih haro sangkuni ngaturaken pambagya pono krami do paman paman patih haro sangkuni siluwun sawan kula mboten wonten alangan satunggal punapa keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti kanthi wonten sandhaping ingkang siluwun kula tampi pudyasto tunjuko paman patih haro sangkuni nuwun kula sadherengan kula kalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat lumangga kula aturi nyekecaken anggen sing niku lenggah paman nok non ngestokaken dawuh sinuwun sinuwun prabu kresna ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk iki paman kula tampi pudyasta kunjuk paman patih haro sangkuni sangeting panampi kula kula sadeng tangan kula kalih kapundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat sinuwun prabu baladewa ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk nggih paman kula tampi
Pudyasta kunjuk opan patih harus sangkuni. Kacadeng tangan kula kalih kapundi wonten ing mustaka mugi dados jimat. Ndadosaken kagiyat kadru pekasan paman. Rawuh ngandika paman patih arya sangkuni ingkang boten mawi cecala saderengipun. Nunungga kula atri paring dawuh menapa ing dados wigati ning karsa dhe paman. Sinuwun. Sawan kula ngabiyantra wonten negari Ngamarta ingkang angka sepisan ngertosa dhateng kawulujengan paduka sinuwun Prabu Puntadewa ingkang angka kalih sampun dangu mboten mulak kaendhan rengganing negari Ngamarta raos kapang tan kenging sinayudan ingkang triwigati kejawi ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Astina sinuwun Prabu Duryudana kunjuk paduka Sang Sri Puntadewa wonten babing parang badhe kula aturaken dosinuwun monggo kula atri paring jawuh paman patih harus sangkuni magepukan kawontenanipun negari Ngastina ingkang titiwansi menika ketaman begebluk mayangkara kawula enjing sakit sontenipun dumugining pejah sonten sakit enjingipun dumugining pejah makaten selajengipun sinuwun ndadosaken sumaring sinuwun Prabu Duryudana ingkang temanipun wonten dipun pandhita ingkang akarya padhang saged paloyo teman jati jati kawontenanipun negari Ngastina menawi ing usadanan pusaka tiga negari Ngamarta pakem jamus kalimasada payung tunggul naga lan tumbak korwelang mila menika dosinuwun ing mangke sawan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka bot-botipun nuhuni sadanipun ingkang raka ing Ngastina nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta dosinuwun sinuwun Prabu Puntadewa mawantu witaning kita kena pita kandhanira risang risang kondo astratmaja dening antos purna ketungko prapanipun kelurah kanthong bolong kadherekaken kilurah Bagong ya Kang Samosepo idem sampe anak saranan ning wong yen luhung betah klopo kurang kuling kelingo salat jat miko yen nganti manit kong
kalme mawi limut kalamatan seruneng kalam kanyut sak nyataniku kanyatan kaki satine yen tane mot sayak titan bisa momor yen ora kleru panduluku iki kantong bolong kang meraksi bono pasrakan agung negara ngamarto ih sinuwun kula pun petruk ngabiyantara wonten ngarsa paduka keparenga ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping padha paduka sinuwun iya tak pompa ralipat pangetu kuwe tampa nono kantong bolong kula sadeng tangan kula kalih kapundi wonten ing saka kidados sibuk nok non stok akan dari Broto Seno ngaturakan sekumpang abeti kunjuk jodoh tombo panges tuku bayi tampano kapundi dato so jimat sini pun merabu kutus ngaturakan sekumpang abeti kunjuk jodoh tombo petro panges tuku tampano kantong bolong kapundi dato so jimat sini pun merabu bolo dibu ngaturakan sekumpang abeti kunjuk ya petro tak tompo panges tuku tampan ono kapundi dato so jimat gong ngatur ke bekti matur ke bekti konjuk sinuwun ndak tompo panges tuku we tampan ono bagong kula pundi dato so jimat sinuwun Prabu Kresna ngaturaken sungkem pangabekti konjuk iya bagong tak tompo panges tuku tampan ono kula pundi dadosa jimat sinuwun Prabu Baladewa ngaturaken sungkem pangabekti konjuk sapa iki Pragota oh suarane Bagong aku Pragota ha ngene iki wis ngerti kok lho tegese aku iki nyetake iki sapa timbang nyetake ra mung nolak ra pun cekap to noleh nganan wae napa to abote kok lho kita rasake kok ora tata krama iki ana praja iki ana negara iki ana kedaton tembungmu kok basa ku sing jangkep nang SD wae ora lulus kok jangkep niku pripun kok sak ora rene kowe ngajeni sapa aku kowe ngerti sapa aku lho nah karo awake dhewe kok lali ta ya urung-urung golek perkara bagi binagi wae bagong kok geger to nah iya tau arek dewi kok lali tak terus coba rasakno noto manduro Prabu Baladewa nggih kula pun roh kowe iki tuwa tuwa aku tumraping pangkat dhuwur aku mestine kowe duwe basa sing apik tata krama sing becik lho mengke riyen nek sampean ngomong kali kula perkara babakan umur kok tuwa kali sampean niku no mboten kleru nah sing ngomong miwiti saka buyut sampean nganti tekane udeg-udeg gantung siwur grupak sentri gale asem debok bosok haniku benku kula kok sampean ngomong kok tua sampean umur sampean niku pinten lho kowe kleran tahun piro ning sampean ngomong umur kula kalih sampean oke sampean jobi kula tak takon sampean ngerti sinten mbah sampean sampean anake sinten mbah sampean sinten buyut sampean sinten ngerti aku putrane Prabu Basudewa mbah sampean sinten mbah kuwi Kunti bojo buyut sampean buyutku aku dhewe durung ngertene ning jarine jenenge ana kethi kethinane iku jenenge sampean dereng ero amang kula ngomong wiwiti saking
bapak sampean nganti tekane trah kula niku momong. Mboten ming Prabu Basudewa, cobi. Nek sampean dereng murun apa perlu kula tudohke? Sapa tudono sapa buyut kula? Sampean niku anake Prabu Basudewa, Basudewa niku anake Kunti Bojo. Ha Kunti Bojo iki anake Basukethi. Lah. Ya kuwi buyutku. Lah kok. Basukethi niku anake Basukeswara, Basukeswara niku anake Basukesti. Basukesti anake Basupati, Basupati anak Basurata. Ha Prabu Basurata nggih Bathara Srinada niku kena diarani niku mantune Bathara Brahma merga anak Bathara Brahma sing jeneng Bermani Yuta niku didabi karo Bathara Srinada. Dadi sampean niku grupak sente sampean niku Bathara Brahma ngoten kok. Mula sampean jenenge Baladewa merga grupak sente sampean niku Bathara Brahma. Wah, kowe kok ora nggih. Bagong wayahe ya apa sejarah kok. Nah, nek sampean sakniki kula tatakon kalih sampean ngono. Suaramu sing bagong meneng ta ora suwi rak bagongi dhewe. Kuwi kurang bagong. Heeh. Model lungkas ndang bagongi kok. Sampean ngerti kalih jenenge Praguta mboten? Praguta ki Patih Mandura langkeng ngerti napa mboten sejarah sisilahe Praguta. Praguta ki wong neneka lho aku. Wah niku jenenge kleru. Sampeyan dong ro sejarah Praguta. Ha Praguta ki sapa? Praguta niku Seta ku ngarang lho. Aja gak silsilahnya. Kula niki mboten ngarang kok. Nek Praguta niku kula cethake. Praguta niku tunggale niku kabeh papat. Dadi Praguta niku duwe adik jenenge Adi Menggala. Ngerti? Adi Menggala niku duwe adik jenenge Setyabama, Setyabama niku duwe adik jenenge Setyaki. Kuwi sing duwe anak sapa? Lho. Mula keluarani Praguta niku adik sampeyan, Praguta niku anake paman sampeyan Ugrasena. Sing patutan kalih Sagopi, ya Sagopi niku di anak akeh lho niku. Ngoten. Dadi jaman Joko niku Ugrasena niku ndemeni Sagopi duwe anak Praguta, ngoten. Mbarepe Udawa. Ning nek Udawa mboten kula critakke niki. Udawa Adi Menggala niku patihe Prabu Karna. Ngoten. Setyabama kalih Setyaki niku anake Ugrasena niku tunggal sogok ning seje gawa. Lho ngoten lho. Tunggal sogok teke sogoke niku dadi siji ning gawake beda. Gawake niku loro. Dadi Praguta niku adik sampeyan. Saman ro nek Prabawa niku sinten? Prabawa kae bocah Sena. Wah, kleru niku. Prabawa niku pun tuwa. Prabawa niku patih zaman Prabu Kunti Bojo niku pelantarane bapak sampeyan kok. Lah nggih. Kula tanggal laire Prabawa nggih ro. Dinane Setu Kliwon. 24 Desember niku laire. Si Prabowo niku kalih Praguta umure kacek enten 40 taun, mula Prabowo niku rampun ndingkluk ngoten. Merga kokean rokok Prabowo niku. Dadi ngretas kula wong sampean nempun rumangsa tuwa kalih Bagong. Oh. Iya ya. Topinan. Sampeyan ngecakke Bagong. Heeh. Wangi bebas kok. Pasti kula sampean pun rumangsa tuwa malih lho. Nomor kula niku pun mboten cetha kula kan kapan mati kula kapan pun mboten cetha kok kula. Bagong menengo dhisik nggih. Apa mulane Pratama Negara Ngamarta kantong bolong? Nggih, sinuwun. Sowan kula ngapunten.
Dhateng ngarsa paduka menika sepisan ngertosa dhateng kawulujengan paduka ingkang sinuwun. Angka kalih raos kapangulat kaendhan negari Ngamarta ingkang triwigati kaantos kakekne Semar. Kula kaantos ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa Jalaran titiwansi punika kakekne Semar niku badhe mbangun kahyangan duka kahyangan punding kabangun kula piyambak mboten mangertos namung cetanipun kula kautus wan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Sang Prabu Puntadewa dasaripun dipunutus nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta pakem Jamus Kalimasada tumbak korolang lan payung tunggul naga niku kadamas rono kakek Semar anggenipun bangun kaiwangan sinuwun mengkone bakal tak rembug lan para kadang Petro sawetara aku durung bisa ngulungake wujuding pusaka njaluk inah suwene 40 dina 40 bengi mengkono yen taus kabeh sarujuk pusaka diwenehke Kakang Badranaya bakal tak wenehke Kakang Badranaya kanthong bolong sinuwun sowan kula ngabiyantara menika ngaping kali ing mongko dawuhipun Kakek Semar ampun ngantos ngarunden gawe tegesipun kula sowan ngabiyantara kedah kasembadan mboyong pusaka tetiga nggih mung nganti niki gagal lho niki nek mboten kasil niku mengke kula malah didugani kakekne Semar sinuwun kula suwun pusaka tiga sakniki diparingke pun dadak benjing-benjing nggih amriki mriku niku ragate niku kathah lho kula suwun sakniki dipun paringaken pusaka tiga negari Ngamarta kantong bolong njaluk wanci suwene 40 dina mengkune bakal tak wene kabar tatkala narepa Kresna tantulas cakra ring Prasiwa Rajana wisuta yayi parenga kula matur yayi pusaka tiga negari Ngamarta pakem Jamus Kalimasada tumbak korwelang payung tunggul naga minangka dados payung agung negari Ngamarta saben jembar negari Ngamarta tanpa timbang menika uncatan pusaka tiga tartamtu badhe ringkih yayi nadyan tenamu kantor sayubing payung namo taksih tinenggan pusaka tiga negari Ngamarta badhe lestari kawontenanipun para pendhona mila menika sampun agage dipun mulungaken Yai Prabu Sena Paguna Sena Paguna weruh karing Baya rikala njegur segara Alun gulung magulung gulungan kantong bolong sawetara jeneng sun durung bisa ngulungake wujuding pusaka Tulnegara Ngamarta mula sisan malih tak jaluk wanci 40 dina bakal tak wene kabar Petro mangu mangungkung kanduan remang lelena tanpa kanen sinuwun ing ajeng kula sampun matur kula dipun paringi wujudipun Purbawasesa mbok inggih dipun paringaken ing mangka kirang menapa labuhipun kakekne Semar Semar niku arang-arang duwe gawe sinuwun wong perkara ngampil pusaka kemawon kok dadak dipun paringi wanci 40 dina 40 bengi mongko pendhak sura pusaka niku sing upen Semar kula niki perkara menapa nyamatake Semar ajeng iki kawin nipun kula
Toronto. Mila kula suwun sanangi pipi pusaka tiga menawi kula mangkat pusaka tanggung kula nampi duka. Nusewu sinuwun kula suwun pusaka tiga nagari Ngamarta. Aku ora bisa mulungake pipi kan rong bolong sinuwun kula suwun. Saman cilik niku nangis dineng-neng luwe niku didulang, ya. Nek saman kesel niku digendong Semar sani mung perkara Semar ajeng ampe pusaka mawon kok digawe angel. Meneng mung kula baleke pusaka tiga negari Kamarta. Amun gugu kandhane tamu. Saman niku ngomongan kula sinuwun. Saman gugu kandhane Ratu Ndrawadani iki daya nanen buat repot negara Kamarta ora mesti kula Semar Gareng Petruk Bakong niku sing mesti tampil putih sane pusakane kula pendhete dhewe Kang ora diulungi tenan aku ora trimo ya Dok ana sake bapak kowe to coba ora sakno kaya ngono kan mulai wedhus utangan ana ndira kaseng wong pusaka dadi srana iki sing dadi sranane pusaka kasumbatane arep mbangun mayangan iki pusaka pon mudi kula menete dhewe aja kaya ngono Kong ora bakal tak ulungake Bakong walah nek ngoten sampean tega kali adi sampean mohon boke tamu saka manca praja kula mboten trima niki kula aturke kakek Semar ayo Kong bari Kong sakalang kong tresani pun marang jaban non sinawi sinuwun kula ngertos sampun tanggap kalian kersa paduka pekewet dateng ingkang rakwa Ngastina Prabu Duryudana mila menika rening abdi sampun wangsul ing mangke pusaka pareng badhe kula suwun sinuwun kadamel srana sadanipun para kawula ing negari Ngastina. Duh paman nyuwun gunging pangasama. Dinten niku kula dereng saged ngulungaken paman ing mangke wancis sekawan dasa dinten pareng kula badhe atur pekabaran dhateng negari Ngastina. Sinuwun kula suwun ngabiyantara kaparingan wujudipun purba wasisa. Kula suwun ngabiyantara dipun dherekaken sedaya negari Ngastina. Kula sampun bertawa wujudipun prajurit segelas papan menawi mboten kaparingaken menika berdayani tumrap negari Ngamarta. Den samyo marsudeng putih mereka dipun mas-mas kanthining tumuwa salami mung awas lan eling lukitaning
alam Yayi kepareng kula matur du Yayi sasmita ingkang kula tampi saged mboyong pusaka tetiga negari Ngamarta kedah mami srana wujudipun iki menika Sekar Slagama du Yayi. Mekaten duh kok Prabu, mekaten Yayi. Bratasena apa? Mengko biya warakna sawetara kae pisan kang bakal bondo yuda. Kae bakal tu wujuding daredah. Mundure si kantong bolong karo si Bagong mau pun kakang tanggap lamenta kaumbyungan dening putra-putra Pandhawa. Mula sing baku mbalekke srayane Yayi Prabu Duryudana. Diangkah aja nganti tuwuh wujuding daredah. Siadi sing wicaksana. Kabeh diandharake menawa sembada mbayang pusaka telu yen to nganggo srana wujude ya kuwi Kembang Slagama Bratasena. Ya, ngestokke dawuh Sri Dengkresna kakangku. Watara Yayi. Aku tak sumiri dhisik ya Prabu pareng kula badhe nyuwun pamit. Ngawat-awati kawontenanipun negari Ngamarta sarengan ka Prabu Baladewa. Sampun ngantos wonten kedadosan ingkang nglingsemaken kawontenan negari Ngamarta ya. Sakaring daya rikala jegur segara sithik napa to kang dadi bulinge koko Durawati Bratasena sapa bedhe bisa saka telu negara Srana wujud Bagong. Wis
dawuh bakangku Subatir, aku saguh njogo karajane Ngamarta. Bubarno kang padha mraksibo pun kakang ora bakal mekas maneh yayi kucap nalika semono uspono sabdaning Sri Narendra Sabdo Pandito Ratu sabdaning Pandito pangetikaning Ratu Dantan kena wula wali pindho tumetes Wikresna tumameng dilancang seta saiki tan bisa lumebet kundur Sri Prakawisting Banjaran Sari Sampai
sikro polo kang tumingal sampo samyo ngedali dan isin-isinnya orang diunung ke pusaka negara Ngamarta. Mangung-mangung pung kanduan rimbang leleno tanpa kanen ya aku jane kudu ngamuk ning kono ora trimo aku ora trimo wong cilik arep apa nang mestine iki diulongke mek Pandhawa niku ngerti lho jenenge Pandhawa ki ora ngerti karo labane kakekne Semar perkara pusaka ora kalong lho. Nang ngono gaman sine wonge tak nehke. Ya nek awakmu pusakamu panes sing mati. Oh, piangku ke mati lho, Truk. Omah sing ngendi? Oh, gaman kari dedere. Oh, gregeten aku. Mengko ora kurang lek tata kramu ya saiki wis aku ora trimo. Iki cetha sing gara-gara ki Sengkuni. Ning mengko kudu perang karo Sengkuni. Ya. Wes golek srana awake dhewe di ayomi karo putra Pandhawa rasa kuwatir. Ayo disamatake cegar Sengkuni mbok piye dadine. Mawi limut kalamatan jroning alam kanyut Oh,
Bos. Sampo samyong adali leretatet pilateng koto danya wangkung mangun sang niti bincang sangat simicil Nun paman pati arah sangku ni kepareng ngoklon wilo gondo pripun lewarta deh paman Pulengkang putreng banjar sunut kulopun terusosan lo paman Nun menggokulati pareng jawa pripun parta deh paman Sampun tanggung poro kadang kurang gini pun nang rantos Prabun diko paman patih harus sangguni. Kaya iwak keseramban ning banyu. Mila monggo kula triparing jawuh kepareng kula ngangkelongaken jonggo. Nglengaken karna ngrantos sabda paduka paman patih harus sangguni. Nadyan kula Klono Bromo Drojono Sumerto sampun kasebadan apa dereng akhiripun kepareng boyong pusaka karing amarta pamrate karo sangkuni Dirsasana wonten dawuh dewan
lugune wis tak blakake apa to kang dadi kersane kang sinuwun. Ning kabeh iki kedadian mau rak kaprobo saka panguasane Gusti jarene ngono. Ing monggo tak aturke kana negara Ngastina ketaman gebluk mayang karo kawula esuk lara. Sore temekaning pati, sore lara esuk temekaning pati kaya mangkono sabanjure. Neng Dursasana wekasane gandeng tekaku mau mbarengi tekane ya kuwi si Kanthong Bolong karo Bagong. Anake Semar Klanthi Sireng. Semune bocah loro ki geguyu karo tekaku. Padha-padha nunggah karep bakal nyile pusaka negara Ngamarta. Semar arepe mbangun kahyuwangan. Kanthi cara ya kuwi sranane pusaka tetelu negara Ngamarta. Lho. Semar niku dewa to. Ya sak ngertiku Semar ki mung gedibal. Oh, badhe mbangun kahyuwangan. Aku dhewe ora ngerti kayangan di sing arepe dibangun Semar. Kuwi jenenge rak wong kena diarani wong sing ora karuan jluntrung irak ngono kuwi. Kedurun karep kedawan penjangka orang ngrumangsani dadi wong cilik. Kok arep mbangun kayangan kaya dewa. Lho ning kula nate krungu le, Man. Nika tetembungane wong tuwa niku Semar niku jarine dewa manuk semeng titah, manungsa pengawak dewa sing cinipta dadi sinedya kelakon. Ha niku jarine. Ning kula dereng ngerti nyatane mung krungu kabar niku kaget tadi kula. Ing atase Semar arepe mbangun kayuwangan jopi to. Njuk pripun? Ah iki mau banjur aku matur ngarsani Prabu Puntadewa. Yen to aku dikanteni Purbawasesa yen mengko gagar wigar tanpa karya. Ora diparingke pusaka tetelu bakal tuwuh ya ki Banda Yudha ing alun-alun negara Ngamarta. Oh la dalah. Mula Duraja nganti gawirang iki dina dibudhalke. Dibyuk batang sayu tur diwurungke kelakon niki mung Ngamarta didadekke Karangabang. Ngaten, Pan. Mpun sampean pikir wis dadi antepe atiku. Kencing bidhaku muruh saking sroning praja kungengkang Palakaswa Aprabu Sananira Saka ing Jalaniti Harso Madangi Akat Duk mungup-mungup paneng ing sorak-sorak maneng karo Pandawa unggule prang Bratayuda.
Pak. Oh!
Mas. Ah!
Hei. Hai. Ha. Yeah.
Jadi pilih roi.